nadyan wujud temong peksi akawetalindeng pranto Mbah Marjan iki keng mriki sakniki napa mengke oh lah ya ayo kon rono lho Pak yo kowe dhisik oh iya aku seneng saka mburi ya kok seneng saka mburi iki piye maksudnya yo ra cetha yang kuyung wong wedok ben semangat nggih sowan simbahku sik ya Pak Wan nggih karo diteruske ya ya alus manis turu mrah ati kalau tak gandeng panjenengan ya Kang Mas wah kakung udah lenggah ya adoh men wasuweng kon kula sowan simbahku rumiyin nyuwun donga pangestu Mbah Marjan Mbah Marjan wah iki Mbah Marjan delokne digoleki wong sak Indonesia iki lah napa lah meh poso omeh poso sirup wah kowe lak yo Marjan lah iya padha to Pak ayo ditekke sik ngono ra entekke ra cair ya goleki si podang jenar bebunga ing lho niki Pak ora nyanyi wis ketok ayu lho Pak tetep bayaran waduh marahi mboten saged tilem lah terus nek mboten saged tilem niku ingkang dipikir menika napa Mbah Marjan wajahe to oh mergone ra ngantuk kok ora wajahe yo samu nyanding bisa dadi tombo swanten Mbak Linda Maya nggih diaturke pamundutan wonten pamundutan apa panyuwunan iki iya pamundutan ta ya nek Mbah Marjan kok panyuwunan ki ya saru berarti kreditan saking pundi Mas oh nggih saking nggih monggo sesarengan yo rekas musik ATS Digital Audio sayang
kekliwat